Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Bangga Adrian Bisa Ada. Kula kelas 11 jurusan TKJ. Alamat kula ing Desa Timbang, Kecamatan Leksono, Kabupaten Wonosobo. Kaluwihanku iku iso mbagi waktu supaya bisa tepat waktu. Kekuranganku yaiku kadang kula tasih kurang teliti, nanging kula usaha supaya kula selalu bisa luwih teliti malih. Nilai becik sing saged dipundhut saking diri kula yaiku kula kadang suka tepat waktu. Ancaman sing iso dadi ana ing awak dhewe yaiku kadang kurang teliti niku kadang saged dados ancaman bagi kula. Nanging kula selalu usaha supaya kula bisa luwih teliti malih. Lan keterampilan sing aku duweni yaiku ana ngrakit PC, instalasi Debian 11, 10, 12, lan krimping kabelan. Cekap semanten, matur nuwun.